kali ini. Oke, penampilan yang sangat luar biasa dari Lembu Ngawulo Jati. Lanjut ya. Siap bola? Thank you.
Thank you.
sugeng rawuh mateng para pamirsa sedaya. Seni Jawi asli ingkang peparingan asma Lembu Ngawula Jati Sangga Dewi ingkang micil saking tlatah Pamban Asrikaton support mugi PC Paperso kalian Niwon Group menang niki spesial perform saking Art Beda Projects.
Bola.
Peace.